Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak RT setunggal, RW sekawan, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya, saha para wreda muda ingkang kula tresnani. Ingkang sepindhe sumangga kita panjataken puja lan puji syukur dumateng ngasanipun Gusti Allah ingkang sampun paringi kesehatan marang kita sedaya saengga kita saged kempal wonten acara punika tansah sehat walafiat. Salajengipun kula aturaken sugeng rawuh wonten acara malam tiratakan kamardikan Indonesia ingkang kaping 75. Bapak Ibu serta sederek-sederek ingkang kinurmatan, kados sampun kita mangertosi sesarengan bilih nikala tanggal 17 Agustus 1945. Indonesia biarawaraken kamardikan. Para pemimpin bangsa punika wusanipun kasil maosaken teks proklamasi kamardikan Indonesia lan gadhah cita-cita luhur ingkang punika sila-sila wonten Pancasila. Bapak Ibu ingkang minulya, panjenengan kasuwun rawuh ing pangeryan punika saperlu tiratakan sesarengan menyuwun dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi nagari Indonesia saklajengipun langkung sae tinimbang sakderengipun merdeka. Bapak Ibu, sumangga kamardikan menika dipunisi kalihan pembangunan ugi watak nasionalisme ingkang katandur ing manah. Wasana cakep semanten atur kula bilih wonten klentak-klentuk anggenipun kula matur nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.